lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. Juga jam belakang malah mati piye caiku. Oke, Bapak Ibu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipun tepangaken nggih kula menika Mbak Kipli. Salah setunggaling rombongan saking Sidoasih, pimpinanipun Bapak Mintarno. Mbak Kipli. Iya, neten mriki nggih kesuwuri subeka ngoten nika lho. Niku pimpinane kula ngaten. Kula ta mriki ditimbali Bapak Khairul saha Ibu Melati. Kapuringipun panjenengan sedaya. Kula ta mriki nggih boten piyambakan, kula gadhahi rencang nggih menika putu kula si Bodong kalian Baronggo. Tapi kabar ana metu-metu dari ndi perkara mutung menawa tabuhane roro mangke jegrek ra kondo-kondo. Wis ayo dong metu ya Edo. Yo. Barang-barang sepaturan gini. Sepatu keteles, Bos. Sepatu keteles. Nah, adalah gulumun Allah. Adalah Baronggo alan-alan wae, Mbak. Apa kowe ra kesel? Iya, dikopiok, awan mau dikopiok. Bengi dikopiok meneh ya, Mbak. Disyukuri ya Baronggo ya, panganjur rezeki ya nek kena ditolak. Kene kok ngasorong dina ya, engko mangkat meneh. Ya bola-balik dikopiok meneh. Kene kok dagang kesel kok sing dipaido kok bose. Pak Mintarno era, Mbah. Iya. Potong lagi dengar iku ngapa datang kok tola-tola. Ya itu kegiatan itu, aku kok seneng juga tamu. Iya. Ayo dimulai aja edong yo. Barang kau mau tak benang gelas juga kemudian datang terus juga. Joget kok penak isek ngene. Aku mau Ya Allah. Lah iya mulane juga mau kok sendeng-deng. Aku sih kudu joget neng. Sabar ya joget ya ngomong. Kasih kepenak joget bae. Udune. Sing ngeplak kendang iku lho dong, mak itu mau terus. Aku sembuh. Aku nyeluk udut. Loh, Bang Kipli biasanya udut. Bisa udut karena Bang Kipli cakepku banget di Bang Kipli nyeluk udut, Bang.
kowe obah mesti kedange muni lho, Dak. Obah ta lah kowe muni. Oh. Jadi. Kowe ndelok. Kowe ra kelem ndra ya kedange muni terus, Dak. Ciwi-ciwi, Mbah. Foto mulai ciwi-ciwi baik iki karepno. Aku malah kesaja. Gulumu matane sampai sini gini barang kok. Agar makan kentul. Ya baca balenin apa? Ngono wae kok macem Budawa. Aku agar mendut lho. Aku wis kesel. Tolong. Madep yang ruang tamu tambah ronggo. Aja madep dengan musik wae ya kurang pas. Itu aku ngono. Udah lah yang mengakalan barang gue saya ngomong. Loh, dilaan sedikit yang bagi beli tuh gue emang kayak terus tuh loh. Kandani kok. Ya. Bukan mengelotok asal pecengisan. Oh ya. Karena nyuwun pangestu karo Bang Erol golek jae. Sepurane aku nyodok nakal, Mbah. Biasane sing kosong iki Bangonggo, akhir wae atus saweran ra iso napani dhewe. Barang ora wani golek saweran dhewe. Perkara ra iso napani. Mbak, ana ciwi-ciwi dasar gedang iku, Mbak. Ndi ae ngono marani ya itu. Aja ciwi-ciwi wae mau boleh. Ya. Cari gula ciwi-ciwi kok jenak ngono wae emang.
Ora mau rindi ra digoleki mocong, barang kok rindi dor ora goleki. Apa togel? Gara-gara ilmu malah. Lah dalah. Ah iya. Oh. Bocah apa sih sana sih ngomong? Itu nggak bottom down. Aku mau bingung ya aku ngene. Alah lagi ngomong kamu blas. Serasa suwe-suwe yuk. Dilanjutaken ayo. Buka ya muni terus.